Jadi apik toh? Ya iyalah apik lah. Ya bagus. Pinter ora? Ya pinter. Nah kayak gue nek tuli biung karo bapak bangga. Duwe yang ganteng pinter. Kayak gue aja kayak culok. Oh iya iya. Dadi wadon ya kudu apik, setia, ora pralak pririk. Ya? Iyalah ora kayak kowe lah ya, iya. Dening kaya nyong. Ya mbok kowe pralak pririk, Mas. Nyong masih jomblo? Oh, jomblo ya. Takarani sih. Eh wis ding. Tapi ya aduh. Lah dadi ngomongi nyong. Kok lagi nasihati kok malah. Lah aku kan ngesuk arep kuliah bareng. Oh, dadi rencana arep kuliah bareng ning Jogja. Iya. Nah, kayak gue apik, motivasinya anak. Tapi konsentrasinya ning sekolah, aja pacaran. Ya iyalah, sing kowe mah bisa diatur lah engko lah, Mas. Ya gue nang kene ya nyong iso ngawasi nek macem-macem tak tutuk mengko. Iya. Sik-sik Mas, Mas, ono telepon. Wah, mesti pacarmu ya. Diangkat bae. Apik kae. Khawatir keroko wis tekan apa durung. Apik kae, wis diangkat. Halo? Halo, Lisa? Halo, Mas Icuk. Lulululululul. Sapa? Mas Icuk. Dening culek, tutup ora. Ora lah, mbok ora apa-apa nyong teleponan kalau Mas Icuk. Ora usah tutup bae, culek lah. Wis, tutup. Ih, aja lah. Has, tutup, pasti kan ngombal bae. Iya ngapa sih dening mesum-mesum bae kok? Ora ngerti culek kayak ngapa lah, wis lah nyong sing ngerti. Wis tutup bae. Ora bakal berguna karo kok. Gombal bae, tutup. Jenengnya karo oleh kenalan, karo kancane kowe lah. Kenalan pirang-pirang wong, aja culek. Kalah langkah sing liane apa? Kan niate apik bae, Bok. Iya kok niate apik, kanan niate jelek, wis lah. Tapi kan nyong arep golek kanca, Mas. Kanca pirang-pirang neng jaba wis pating glewer. Iya tapi aja kan culek lah. Tapi kan nang Jogja urung anak. Lah mengko tak ewangi, dalan-dalan kenalan-kenalan neng dalan kan gampang lah. Wis meneng bae manut karo kakakmu sih ngapa? Emang Mas Icuk ngapa kok? Lah, apa rasa ngerti salah? Lah. Orang bakal ngerti kok culek kayak ngapa. Wis, absurd. Halo, Lisa? Kesal, karena ternyata memanglah kau wanita bina. Sorry, aku bukan lelaki sales obral. Lihat wanita cantik bisa langsung jual gombal. Kita lah gagal, hatimu sudah bebal. Tak akan berharap semua bisa kembali lagi. Karena hidup ini terasa lebih berarti. Meninggalkanmu adalah mukjizat besar surgawi.